witing klapa jawata ing ngarsa bodya salugune wong wanita dasar nyata kula nate jajah praja ing Ayodya Surakarta sekar kawis renonce sekar melati dasar ayo ramah kasih ajo Gusti tak rewangi pati geni pitung dina pitung wengi kocapa ingkang cinarita ingkang wonten pundi wonten ing tlatah menganti para kadang New Arista Musik minangka anetepi dawuh ingkang ing mangke sampun kawistara bilih sampun samaptaing karya praptaning para kadang seniman sriwadi kadya kateming guna isining kang gara-gara bumi langit gonjang
kang para jalma wanti-wanti hamba Sirna lara katampo ing Pancawara ayo ala Jan beda agama lima guyub rukun mbangun praja kang candala dados sirna jail madakil dosa mekhe
Sampurasun kaya ngamleng ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam rahayu, salam satu jiwa. Katur kagem Bapak Ibu tamu undangan, khususipun keluarga besan ingkang saking Laladan Kedung Wringin ingkang kawula hormati, ugi para pilenggah tamu undangan kakung Sumawana putri ingkang kawula mulyaken, langkung-langkung kagem dipun Bapa Handoko, ugi tiyang sarimbit miwah keluarga ingkang kawula mulyaken, boten supe ugi kagem bebundeling desa wonten ing Desa Danaraja, ugi sak tamung prajanipun saha sak lembaganipun ingkang saektos pantes namping sagunging pakurmatan. Kadang werda, kadang taruna sutresna budaya ingkang pantes sinudarsana, risang pinanganten sarimbit ingkang bagya lan mulya. Manekung puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti ingkang Maha Welas, Maha Asih, nun injih Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Lan sholawat salamipun mugi tansah konjuk wonten ngarsa dalem baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang tansah kawula cadhong kawula tenggo-tenggo berkaso samatipun ugi pitulunganipun terutami benjang wonten ing yaumil kiamah. Mugi kawula sedaya gegolong dados umat ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun. Amin amin ya rabbal alamin. Ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan, sugeng pepanggihan sareng kawula saking para kadang New Arista musik pidalem saking Laladan Glempang, Kecamatan Mandiraja, Banjarnegara ingkang pun pangarsani Den Mas Bagus Meung makarya sareng kalian di Vandra Audio. Cuman bos seket kepareng mara sowan minangkani timbalanipun Bapa Handoko ingkang katemben netepi darmaning wajib tiyang aspuh malakramaken kang putra putri kinasih kasuwun donga lan pangestunipun sedaya pramong tamu para sanak para kadang kerabat juga rekan-rekan muda dari kedua mempelai. Semoga jadilah keluarga yang berbahagia, keluarga yang penuh kebahagiaan dunya ugi akhirating benjang. Saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan momongan ingkang soleh lan soleha. Amin ya rabbal alamin. Kepareng mara sowan New Arista Musik kinaryatul lipur mila saking menika monggo sareng-sareng tansah enget dumateng panguwasanipun Gusti. Mila saking menika tansah nyenyadong dedepe wonten ngarsanipun kanthi hanglesan bismillahirrahmanirrahim ing pangajab purwa
madiwasaning mangke awal dumugi ing akhir mangya karaharjan tinebihna saking rubeda lering sambekala kandatur sugeng siang sugeng lalenggan sugeng amriksani lalipur sareng para kadang Nyu Arista Musik Banjarnegara nuwun nuwun kawula nuwun ayo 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 Anggamara wani wiwiti karyanipun para kadang Nyu Arista Musik